Kusutun Kekabiro Srikrasno Bekti kula Den Jaya Petrus tak tampa banget panarmaku kok aturaken manah bekti kula Kakang Mas ya tak tampa banget panarmaku Yai Ambang Bobo Kusumo Pun Kakang Lono Panapura dinipun Kakang Rusaya mungsuhmu Yai mboten dados menapa Kakang Mas Marmaos dinyaros sing manah wah menika mandhap sae Gus dongeng kangge sinaladan punting kiting repot dipun bantu pun sae niku kepiye Yai nggonmu padi bakari sira apa sing tok gawe apa durung wangunipun derengan sadamel Kakang Mas marang kula badhe tumuli wangsul wangkung yen dhateng kayon Salendra Bawana nyuwun tedah kayan kancingan kulon Bathara Indra yen mengko sakarmu panteng saka sajapane rangka ini nyuwun panjenengan kepinggir punduku Bambang Probo semua sintuk gawe apa durung nggonmu tak gawe upadi utawa anulari manungku anu satri Madura Raden Calaka wale-wale nopo yang sampun pikantuk damel kula sampun saged suwan marak pinanggih kayan Kanjeng Rama pola dalah syukur siji murung yo nggih banjur pinungguh pengendikan wong tuamu Prabu Kusuma inggih Kanjeng Rama Arjuna lajeng paring dawuh kayan kula rening tanah Jaya menika nembe ketaman katrah paging ageng kathah sakewasan sakit injing sonten dumugi becamen pisahan kiraan duka sumawastra saking danipun Hyang Bathari Sri Damika mbiyuncan saking tanah Jawi yang kula lajeng kadayan Kanjeng Rama Arjuna pinurih upadi wonten pundi dunungipun Hyang Bathari Sri dalah yo dene mung ganteng timen kamu putih wong tuamu yo nggih mau sira bakal upadi dunia Bathari Sri dina iki mapan to pondok negara Jogritik
kalajeng wonten pundi pernahipun negari Jonggibik bar pindah kula dereng aoningan. Ya pengeyan duweni pusaka kang aran pusaka Kula Gading niku tak lepasake. Sawan kang pertitis aja nganti kecelapan ning kono mengko tibaning pusaka nuduhake duli negara Jonggibik ya dumiwan Bathari sing mantewa mekaten boten langkung seraken gawe sing pranane iki tonton wujuding pusaka Kula Gading iki ya. Gusti kula Bambang Prabakusuma uncak saking kayangan Salendra Bawa kula badhe tut wingking salampat tindakipun Gusti kula Bambang Prabakusuma yen ngatate ya tak idini tak barang puja mantra sing praet banget nggih mekaten kawuh kula.
wadana kudu manis urip sing sama samane manungsa sami oh wa semana kenapa ngiten wangi pusaka gading mancing jroning kraton ika apa kang aran kraton Ujung Gipik wae nggih menika negari Ujung Gipik yen menika wangun Ewang Bathari Simapan Jeng Katon Ujung Gipik nggih kok menawi mekaten nggih Gus ya mung dikepung dening benteng kang sakmono dhuwure kepiye carane kula bisa mancing jroning kraton iki tak niki ngeten nggih Gus Paduka menika tasih tegak turuning Anggana Warih tasih tegak sumur mesing madu jirik Sudira Brata angku tasih sing dewa boten badhe kinapan monggo klaten minta dhateng sinugraning Bathara klaten sambat dhateng sedaya para leluhur apa mengkono nggih tentu badhe kasembatan napa ingkang dinayu ya yen kok tak tinggal ya Bandoyo semung toto Logandasku Gambarnya patene lho, gambarnya patene lho. Mengkono tak panjing jroning kraton iki. Katane kok kaya mangkono. Bambang Prabakusuma minta dhateng sinugraning Bathara sambat dhateng sedaya para leluhur. Katane maciptanira sareng beteng kadrayang mendhap padha sanalika. Kang Sulono marak mendengar sulung sira iku sapa yo iku kaki mulai mantul wale-wale ngomong nek duka tangu kula pun Bambang Prabakusuma kula wingi saking kayangan Salendra Bawana menapa Paduka menika ingkang musik Sang Bathari lho panjenengan kono yo Lang Bathari sinono kadya apa sira sumusa marang panjenengan nuwun inggih wale-wale ngopo yang dipurun suwan kula niki nugunipun kula menika katemben kira ngulari kaliyan pandhiyang sepuh kula Pandura Marjuna sareng sampun saged pinanggih Pandura paring dawuh kayan kula purun ngaten bilih kula menika majanipun menika saged
ngaturaken boyongipun duripun Moduwewan Banaris. Yo para satri paring kawasan dhateng Kuewan Banar monggo paros monggo kula dherekaken. Kundur dhateng tanah Jawi. Betul Pak. Kula nek paduka tengah saking gawe tumbi bekat bukti kawula kula badhe tuku ingkang dhateng paduka. Lho kok melu karo aku mengko kek digoleki wong tuamu. Dewi Nilawati mboten. Kula sampun waduh tresna dhateng paduka Ewan Bakar. Ewan Bakar. Oh iya. Saiki mengkene yo nggih popo semoyo saku manuk yen arep kok boyong kuntum ring tanah Jawa. Kowe yo kudu nurut sing njalukku. Ngoten kados kesanipun Moduwewan Ewan Bakar. Saiki dilemoraken corak jodoh aku untuk tak dapat iman Nilawati dilemo menawi jauh berkumpul sasi dikuangke depan tubuhmu semoga depanmu Nilawati kok gimana jauh sanwan sadari saiki menggenyen kuat melu karaku jodoh aku angkat popok semua dilemo Kau sendiri wajah, macam sobat tubuh, mengatakan Ewan Bakar. Saya itu batu koraten kasno wayang kuloraten. Yo yang panjang gawe Ewan Bakar sing ngomaku yo kancah. Nutopokan dadi gawe Ewan Bakar. Batu kan. Aku make ngiki apa yo menyako dicakno kula jebul entuk calon karo bagus batu kan. Saiki kula badhe desi paduka raden boten kita dados juru luput juru ngangsuk juru panyecek latung. Yo. Wong ayu tetep dadi karo aku bisa dadi kakek ninen-ninen. Kasing nuruti bu, kasing mangerto. Iki saking menawa tanpa pindah ati batu bagus. Yes. Ya, jagat sing baik karo aku Bambang Bobo Kusumo. Kakangmu padha ana bentuk besan kemo barus. Ngono saung ping hati. Di bawah Pandora wong dadi mungsu. Batok pada aturan aku.
tata kula kambahku iblis lanat manuswani jadi anak belakang ya kecebujuran kedaton nomor cipipit kebonan durat moko itu mau nyido talang gawaku kami sing walian iki ayo ojo mati tanpaku jeneng sapa utaraku mau sira kemandung ora ngangkaranku bambang bobong semua balik sira ngangku bulu sapa negara jung dibir putrane Kandara Prabu Gembung tanpa sirah aranku adyan nila tak saka bener ku nyidra kalong galas batari simbora iki Dinawati Nilawati apa ya kanan kuwi apamu kuwi pernah apamu dadi kowe keset-keset olehku dewa dewi kuwi apa dicolong garwaku yo kakang kowe aja nengi karaku wong jenenge siji besu loro jodoh telu wae papat bono kabeh manungsa ora ngalih yo kakang calon garwa calon bojoku wae lah ning atase kuwi satu mau bencang lalu tadi garam maupun kakak ora cocok janji batari serang bekat lah kakak perjot dulu ngomong
Gustiku Bambang Prabakusuma mansah yudha lan kula sakilur kombang gedhe orang peksi mambya mbok dadi pecok. Aduh Kanjeng Rama, Kanjeng Rama. Ya iki wong tuwa sing ora bisa nuruti marang penjawe anak. Wong brang sing ngerti marang pekapane anak wae. Wajib wong sengake wae lho aja. Mbok cep. Yang tasakwal karo Bathari Sinu dipengak dipenging. Kejadiane Bathari Sinu Citra diri Bambang Prabakusuma. Bambang Prabakusuma duwe kelangenan manuk sak bubuk seranggon mampu buat utang kaya ngene. Lho ya kowe wis ngandani tongger yen kowe arep karo sapa pun ngomong liyane ning aja bakal